Iki menungso sisik sapa aranmu? Takon marang aku. Aranku Raden Antareja, satriya saking Kayangan Sapratala. Bali takon kowe sapa? Aku Prabu Naga Bagindo saking Kerajaan Jangkar Bumi. Kowe arep lapo ana kene? Aku maju dadi jagoning para dewa. Jare ana raksasa Naga Bagindo saking Jangkar Bumi wani arep ora ngarek Kayangan jengering Saloka iki. Musuhmu Antareja ya. Kene yen aku kelakon iso ngalahno kowe, Kayangan jengering Saloka bakal dadi duweneku. Ya ayo maju Naga Bagindo. Ayo letak langgamu Antareja. Ayo tupak cengelmu mlebu ning juranging kasangsaran Prabu Naga Bagindo ya. Duar waduh. Waduh. Ya, wis. Waduh. Ayo maju, aja mung semono Naga Bagindo. Har. Ya. Ya. Wis yo. Ada ya. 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 Apa kamu? Oh shoot! Waduh. Ya. Wah, bokot. Wah, dadamu. Hei. Waduh. Coba ke, coba. Wah. Duar, yuk. Uish, oi. Tanda. Ayo. Dar, wah, dar. Uish. Ayo. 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 Hai. Wah. Dilat sikil lu. Wah. Wah. Rasane kopong. Mati kowe. Prabu Naga Bagindo. Kasatriyan Jangkar Bumi bakal dadi panggonane Antareja.